Putus. Duh, ra tau ngomongi to, Nduk. Iki anakku kabeh. Wong biyen kuwi urung ana sampo. Nggih. Kuwi nek kramas kanggo merang dibong. Nggih. Nah, nek sikatan kuwi urung enek odol urung apa, sok-sok areng. Lah terus kanggo botol dilebute nggo botol untune. Nah, lah tangga kuwi tak rong truk. Wah, wong bandel iki kok sing ngadeg bae. Ora reali tapi lho. Kok sekarang ame botol rong truk. Bayangno. Ora lho, iki kan nyawang sirahe mondol kok modele piye kan gorek iki mau dina. Piye. Apa? Iya. Oh, tinggal. Mungkin iso banyu. Apa kan? Kurang janek. Kurang janek. Malah koyo situ. Nanti to, lek banyak iki, kaya iki sing kene iki dipancai, sing kuwi iki ya dipancai. Lah, malah iki praimu apik sing iki, madu bareng iki. Iki kok Bang? Jangan. Lah cangkeme loro. Wes tak ya iki apa? Wong kok Nggih, sugeng dalu. Nggih, Bapak dalang, sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paling asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, jadi tepakan kula niken, Pak. Nggih. Telengen. Mau gambari lagi Mas. Oh ngelak. Cangkeme iki ngelak. jare ngelak ngono lho. Bapak Leteng. Nggih. Lah niki Bapak sinten, Pak? Dityo. Radityo. Napa? Radityo. Raditya. Nggih, derek pitepangan kula niken salindri nggih, Bapak. Kula derek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih, Bapak. Menawi kula tasih belajar nginden, menawi kula enten landung-landune kula nyuwun pangapunten nggih, Bapak. Ampun didungani nggih, Bapak. Mas Raditya nggih. Pangesunipun Bapak Klaten. Asli mboten kepanggih jeneng. Iya. Tahu kepada to? Tahu kan? Tahu ta to? Karena bukan lah. Iki nyapa to? Iki nyapa? Ayo Joko mengkuengar. Ini pas sawang ae. Kari dhewe kok ngentut kok. Lah nyapa? Wong iki iki omongan karo dalang kok kowe goleki ada wedak. Nyela-nyela lho iki. Ora kok nyela-nyela wong kenalan iki biasa enak. Yo kok nganggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune aja mundur wong aku iki. Lah piye nek kenalan? Yo kudune maju to. Toto. Pun Pak Dalang. Sampun. Tak sami sae, Pak. Mugi-mugi tambah laris. Samane karo Mbak Niken, Jang, pamane. Mbak Niken. Pripun kabar? Tasih. Niken iki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir kok iso mikir, Mbak? rumah sakit Widodo rak juga. Ayo mondol kok bicara stroke. Rumah samu senang, Mbak Niken mbok ngene rumah samu senang. Mendek atau mendek ibadah ndase. Berarti yo ngerti yo. Kalau mundur, ingat-ingat kalau proses. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu mbok jejer. Paling kok ibaratnya kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah iki coba dengar. Niki lho. Baik, lho niki termasuk Dimas Diamput. Ora diamput. Diantuk. Ora lek ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Lah. Kudune saling memaafkan. Saling Bocah
gendake ngapa mau kami. Misalkan gendake tinggo kalah-kalahan. Aku tinggal. Pak itu nyuraini. Kalau nganu yo nangis kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe yo. Lah nangis sinten? Pak Gabel pas 103. Ayo, nyanyi ya. Nebak, Nah, ini apa? nebak. Sini lagu-lagu. Wah. Oke. Wah, ya lagi nyanyi ki bae lah. Apa? Ayo, aku kini kini gandrung sopo ceritane. Yo, lah nek diantara wong papat iki sing gak dhewe. Aku wis kowe rasa. Iya. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarang.
Alhamdulillah, Cuk. Kita tanpa latihan dan Raya. Mas Gareng Sunyi Panur tentang kami kalian ingkang song-song agung Kabupaten Ngawi Ya, Pak. sedelangipun Bapak Onyan Mahartono kalian Bapak Dwi Yanto Dastika Dimas Anto minangka Bupati kalian Wakil Bupati Wonten Kabupaten Ngawi. Bener. Nggih. Natalipun dalu menika upatan sareng panjenenganipun kalian sedaya warga ing Kabupaten Ngawi. Ya. Wah. Yang ngono iki acarane kupatan ya. Kupatan kuwi halal bihalal. Piye? Halal bihalal. Halal bihalal. Acarane halal bihalal. Oke. Coba saiki aku tak takon karo kowe to. Kajenengan napa? Sing diarani halal iki. Ngaten nggih. Nggih. Niki nggih manut kadewasaan kula ngaten nggih mawon. Mengke kesan digenane enten sing luwih pono. Nek halal niku sak kertos kula niku nggih sah resmi utawa entuk ngoten mawon gampangane. Halal iki sah resmi oleh. Nggih. Oh. Lah kok terus halal iki halal iki. Halal bihalal kuwi kok sing tekse entuk padha entuke. Ono. Jadi tegese padha entuke. Heeh. Nek aku entuk kowe yo entuk ngono. Apa sebabnya halal bihalal kok identik karo lebaran? Nah, Ngapura ngapura. Sak ngerti kula, entuk sing paling apik iku entuk pangapura. wah bener to Iku entuk napa-napa iku sing paling apik tumrapik kula iku entuk pangapura. Dadi sing njaluk ngapura yo halal, sing ngapura yo halal. Dadi halal bihalal. Wah, ya. Ya kaya ngono genah nek ngono genah. Aku ki bola-bali krungu tembung halal bihalal, halal bihalal. Iki tegese apa ngono aku ki? Ya rendang. Ning jane nek ngapura-ngapuran ku rasane tadi bojo, Mas. Oh, ngono. Rumangsa salah yo ndang njaluk ngapura. Lah sing rumangsa bener yo ndang cepet-cepet nek mari iki pangapura. Ya. Mulai alhamdulillah kalau digelar ringgit kados dari jadi kalau semanten Wah, iya. tak telu orang kita dari itu yo metah lo kene. Ora enek kok tunggu latihan loro topi. Nah, Muhammad dinamakan tanpa naskah. tanpa naskah nyatane ya dadi ora ketangguh. Ya tunjuknya kok pengurusnya anyar. Pengurusannya Oh ano, Sanyarno berpelantikan kok. Weh, siapa pengurusnya coba? ya kurang tak disebutkan, biasa disebutkan. Wes disebut ki pas pratik. Muga-muga kami srana niki abdi kula anak-anak kula putu-putu kula Bupati Ngawi iso manunggal dadi iki kono biyen. Amin. Awake dhewe iki aku dadi wong tuwa ya. Dan gitu. Awake dhewe iki arep ngopo to? Upama laris yo wis piyen-piyen nyatane aku yo ora laris. Salah Gagan. Anu, Tru. Aku arep badan sik karo Kang Pedro karo Gareng. Iya. Suasana lebaran itu. Badan sik aku ning kene lak paling nom aku urung ngobrol sowan di dalem sampean. Karo Kang Gareng. Yo sepira gedene rupa ku karo Kang Gareng. Ya, ora bakal kok. Wong tuwa ya kek lupute. Tapi gunungnya bener itu orang yang wong tuwa, gunungnya salah itu orang mesti yang wong enom. Tak ngono. Ning ya kuwi kok. Piye Kang Gareng? Nek kowe njaluk ngapura ning nggonku ya jabres suwe-suwe. Loh, lha nyapa lho? Lah sing mbok inget iki nggon sae kene kirane apa-apa ae. Ngerti dhewe adine iki ora patek gogel duwe kira gelem kene kowe. Nggih, Pak Kehormatan Agung kula tumrap kula panjenengan magare karo kula. Begini ana anakku nduk niken Taliti. Ana guruku yo bapakku Abah Kiron. Kono dulurku Mas Widoyo iki kepareng mrene. Nyatane iki karo Abah Sakiran ya diampili kelire kan. Ayo to. Wis ta pokoknya butuh apa-apa ki sok ana bae wis ta tenan. Tur to beniki mbok diakoni mbok, ora wong-wong semene bani kebayang alun-alun iki dicek mau ngabahi karo niken. Wah iya. Kula wae dhewe iki gablak kapan ya. Kaya. Malah ning guri kan adang wis ya. Mangkane partai tambahan ya. Wes Pak. Dadal kok banyak iki kowe ijen kene ora apa-apa ngono kan aduh. Tak kok Mbak Iken ya. Kanggo ndereke anu
apa kuwi sadurunge ngaturi Mas Yuda iku sing diatur nikah Mas Yuda dhisik. Oh, Mas Yuda dhisik. Dadi mergo apa ibaratnya itu tuan rumah. Ya, bener. Sadurunge ngaturi Mas Yuda yo coba ngaturke lagu wajib yen pas lebaran ngene iki. Ono lagune iki. Lagune apa to? Lagune judulnya Idul Fitri karyane dulurku Mas Jungkung Darmoyo. Iya. Iki dia nek bawane. Nek bawane, yen bawane Mas Jungkung gawane iki pangkur, nek guruku Suwardi Haji Mantep Sudarsono yo gawe dawa bawane dandang gula. Nujari raya Idul Fitri umat Islam rampungan ibadah poso salat sisuwene kameper hawa nafsu mung panggayuh suci ning diri tapi ukun Islam bakti merimbang aku terus ono halal bihalal di ngapura toko samang ning dumadi aran abrumi guruku Suwardi Haji Mantep Sudarsono. Haji Mantep Sudarsono. Dandang-dandang yo. Terus lagune iki sing ngripta Mas Jungkung Darmoyo. Pokoke barang goro sing kepan megah ning 6 ana Mbak Ukur, ana Nduk Tuti, ana Nduk Rizki, ana Nduk Tia, ana sapa kabeh iki wae. warga. Ana Wanda Marung. Yo. Marung. Yo, kabeh diatur jumeneng. Lagune Idul Fitri dereke Mas Yuda karo Mas Pondo yo. Ya. Yo, Mas Yuda yo.
Wilujeng dalu Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Mas Mondal. ini dalu Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Ya alhamdulillah wa syukurillah dalu punika wah hebat luar biasa. Wah, nggih Banyak regeng masyarakat Ngawi dalu punika tumplek blek wonten ing alun-alun. ya alhamdulillah. Sore wau panitia bingung Mas. Sebabnya Perkara mendung uleng-uleng niku panitia bingung. wah, Untung kok enten kula. lho. Langsung panitia kula telepon, Mas, sampean siapne uyah kula ngoten. Wah, Enggak. Mosok iso uyah tok. Terus nek enten nggih tempe tahu sak lontonge terus goto. yo luwe Mas. Wah, Tak kira nek arep terang udan ya Pak. Lah nerang udan nek pas posisi luwe yo konsentrasi kan gak iso. Mas. Kowe kan dong ngeri-ngeri bare pelok lho. Pripun? Pelok dadi macet ngene gak banjir. Nggih niku leres. Takut golek ulah yo golek tenang. Niki asline perkara meriah malam hari ini iki mboten Oh. napa-napa. sebabnya Suasana bisa seterang malam hari ini. Iki mergo dalu punika wonten dagelan sing rupanipun kaya tok bakal menika. Kaya kok bakal lho. Lah kowe kuwi Sok bakal ki ndoke siji kok. lan ndokmu Loro. wah, ngaturaken nuwun sewu Mas. Nggih. Ulan ingkang becik, ulan ingkang sae, kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir batin. Tamanipun sedaya para warga masyarakat Ngawi, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran Bapak OPD sedayanipun, Pak Camat, Pak Lurah lan sedayanipun mesti kathah lepat mugi lebur wonten ing dinten riyadin punika. Amin, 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 amin. Oh, Mas Pelok katur napa? Ngaturke apa Mas Pelok? Senganten ugi kula Mas Petruk, Mas Nggih. Gareng, Mas Nggih, Bagong. nggih. Derek pembinaan ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Derek alal bialal kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga Ngawi sedaya. Nggih. Ayo mondol kan ngatur napa? Kowe ngatur dhewe kok diaturne. Yo ngatur dhewe diaturne kok. Kok menawa terus ana sing makili Nah. kok ade ngomong. Lah kok wakili kok piye? Ora omong dhewe. Mike jote gak cegak cuwil iki lho. Nggih. Kula tak kandha. Nggih, kula tak kandha ngaturaken padha ae kathah iki. Ora apa to. Kok padha karo tahta, lha kowe iki iso mrekrek ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe iki ngucapne apa ngono kok iso kaya kalau tinggal itu Bapak Ibu mohon maaf lahir batin sepinten agenge ngono kae lho. Kowe iki dhewe inisiatif dhewe. Aja kok dhewe kancane kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin sepinten agenge badan kula. Alah, sepinten Insur agenge aku jene. sepinten agenge kaluputan kula kok agenge badan kula lho. Iru balen neh. Nggih, sepinten agenge kaluputan kula nyuwun pangapunten ing dinten riyaya menika. Amin. Nggih. Wis ta. Wis aku ya ngapalin yo kok wicok ngono kok. Ya karepku ki ya mbok yo tambahi sithik omonge supaya masyarakat Ngawi ben piye ngono kok. Yo ben ngono ae. Karepku Kabupaten Ngawi iki ben maju lho dikapakne. Disuruh. Ngene. Pas mondol. Dalu iki nggih dinawungi Pak Oni, dinawungi Pak Anto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati iki aja misi-misi dhewe iki wong Ngawi lho. Mbok yo kowe iki iso ngekeki nggon Pak Oni lho. Monggo yo sak lombaane ngono sik sak lomba alun-alun iki. Ini lho Mas Kondo maksudnya. Moh aku tau ngene dompet ilang. Dompet ilang. Maksudnya awakmu ning kene piye carane nglenggahno para tamu iki piye lah ngono? Apa Budha Satra kaya to lungguh dhewe? Angel lho Mas Yuda. Masyarakate ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Ngawi iki ben maju dikapakne. Disuruh. Angel ngomong karo mondol iki angel. Angel lho, angel. Angel yo rasa digarap.
kuwi. Bisa suwe-suwe kok ae. Ngene lho panggung iki ben ketok piye ya ben ketok urip piye ya. Oh, dijoki bensin aku blobok. Murut ngene. Tegese murut ki suasanane ben ketok gayeng, ben ketok gundhek, ben ketok rame. Ngono lho. Lah nek awake dhewe nuwun sewu nggih Mas, tentang nggih. Cara panjenengan kula Mas Mondol iku nek ibarate cara seniman kan isih junior. Nah, junior. Nek nuwun sewu ya ngomongke bab halal bihalal utawa bab kupatan ya nyuwun pangapunten enek sing luwih pokok ana sing luwih senior tapi tesih tengah gap niki Mas. Oh, nggih kesan kula. Telepon Saya. Telepon kok sapa? telepon mau nganggap-nganggap mbok menawa. Wah. Masih yang berkonjol yang Surabaya, Mas. Nggih, Dik. Iki tau saking Surabaya. Karo Ibu Gubernur, karo Ibu Kofifa. Pak Gubernur. Nggih. Iki halal bihalal Mas Joko. Nggih, panyusun halal bihalal. Iki tradisi sing anane ya ning Indonesia, sing anane ning Nusantara, ora ana ning negara liya. Iya. Tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia Mas Joko. Termasuk murid ya. Nah, nggih. Lah nipun kedah dipun uri-uri kudu dilestareke, paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya bagaimana halal bihalal ini tetep anak putu iso mengenang. Ngono. Ya ngono to. Yo, jadi tradisi ini ora iso ilang ning Indonesia Malaysia ya ora ono cara ngono ki ora ono. Lah iki malah iso lho negara liya-liya itu malah iku Indonesia iso. Saged mawon nggih. Akhirnya kono melu kene mergo apa? Iki budaya kuwi angen-angen sing babar kaendahan tumuju ning kerukunan. Ya toh? Dadi iso iki iso ditiru negara liya kok saged. Oh, Indonesia menika sugih yanipun budaya kok Mas. Bawone Wong tembunge ndae mawon rumpun caraning bangsa dumunung ana luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan, kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya. Indonesia ini sugih banget budaya, mulai saka Aceh nganti Papua, saka Sabang Merauke, Pulau Myanmar sampai Pulau Rote, ini sugih banget budaya. Ning sakala mangsane enten sing wong nggone dhewe iki sok lali teng budayane dhewe. Sakala mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Budaya kerawitan ora ngerti, malah wong maca praja iki mangke sing seneng. Dhewe iku karo masa bodoh ya rek. Iya. Nah ini berarti tugasnya penjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak cucu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Nggih. Nah, Nyatane Mas Pondol niku sakniki wis dadi guru pengrawit. Nah, berikut Masa ya? lomba kerawitan, Jarene. lomba kerawitan ke pendopo Kompeng. Lho, Nomor 3 Mas, nomor 3. pesertanya piro? Pesertanya 3. Wah, Berarti yo Wah. Tapi kan melu apa melu ambil. wong melu kuri-kuri budaya. nek perkara murid-murid iku jane tugase kabeh. Nggih. Nggih. Pemerintah yo migatekke, senimane yo kudu kreatif, masyarakate mendukung. Nah, Dadi pemerintah nggatekke, nek senimane mung ora iso kreatif mung meneng bae ya gunane apa? Ora ngoten. Lah senimane kreatif pemerintahe yo memperhatikan tenan, nek masyarakat ora mendukung ki ora iso berkembang. wes ngono ya, Bro. gayung bersambut Nah. antara pemerintah dan seniman Ya. harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. Nggih. Bahasane simbiosis mutualisme ngono kae ya, Bro. Iya Mas Belo. Oh, ngoten nek perkawis tradisi budaya niki wonten sing luwih pono, luwih paham luwih babagan budaya. Sapa? Ya, Bapak HM ah, Haji Muhammad Sabirun. Oh, Haji Muhammad Sakidul. Haji Muhammad Sarini. Haji Muhammad Sakirun. bener Pak. Diaturi menggah. Oh ya. Oh. Nggih, yo diaturi tidak berarti apa? Nggih. Ada mataraman to. Nah,
Nggih. Nggih, Pak. Kaya kok kancane lho iku ya makhluk umat lho niku. Sapa? Wong. Tapi belum dadi gitu lho. Raine kaya lepet. Nggih, sami-sami, Pak. Kaya bisa apa? Kembang pari Apa, Pak? wohe tandur wong sak ngawi panjang umur. Amin. Kembang pari diwadahi tampah masoni ridho barokah. Amin. Neng Surabaya Nggih. tuku cengkeh Apa lho? Mas Anto duwe akeh. Tuku klopo Nggih. dicampur manggis Artinya yuda saya laris. amin. Tuku rokok Nggih. wadahi campuri cengkeh Apa, Pak? pelok rezekine akeh. Amin. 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 Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, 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 nggih. Ngono. Wong iku kudu bersyukur Pak. Situasi kondisi apapun aku lho. Bayane lho. Kowe nganti wae paring antine wae barang lha aku. Sapa? Aku Dek apa? Dewi. Maksudmu ni lho piye? Tiketnya paring no. Pelok yo diwehi paring Jual ki akeh. Ya umpamane nggih jeneng dodol diwadahi sampah, muga-muga pondok justru khotimah. Amin. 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 Padha ini gak mau mati sampeanku. Sabar. Jenang dobel. Dodol. Kok senang dodol Rupane pripun? ketemu kanca nek gak rokokan. Kecut. Iya. Aku nek ngomong. Ya nuwun sewu Mas Dalam. Nggih, bagus. Wangen kamu karo alun-alun ngawi. Lagu nggih, Pak nggih. Suwi lah kita. Aku lagi eruh iki nek yuda ya gak lucu. Bondo ya gak lucu, kirun gak lucu. Dek tau ngarepek gareng Pacitan. Lucu. Lucu. Gak. Oh nyantoi karepe piye? Waduh. Gila cedak akeh ngimpor ke Pacitan. Rokok ngoro-ngoro takok. Wedang ngawe kadang. Lepek diselek nang epek-epek. Betul. Cangkir dicencang ana pikir. Leres. Kopi kumpaking pikir. Cocok. Gelas. Nek tugel gak kena bilas. Nek jelas cicil gelas ngono ya. Ora ndak kok buat. Yang kayak gini melok. Ora ngono modele umpama. Seger kene ikan salintri barang iya ta. Nggih. Elok kene. Nggih. Ngomong-ngomongan kene ra kan. Nggih. Ku aku cek lo ngadah iki. Wah, Karo panitia. Pirang-pirang slot. Lah kan dalange balang rokok. Ngarai dhewe nek wong urip iki nggih. rukun karo kanca kita. Kok cerak agane bilang, rukun agane Sakono menjaga kesatuan dan persatuan. Ngapa kok? Nggih. Rokok ki ngono lah apa-apa ki. Gunduk rukun aja padha kroyokan. menjaga persatuan Dan kesatuan ngakep padha. Sedhep piye? Rokok iki nek kaya panitia sah. Apa meneh Kabupaten Ngawi sah kanggo sapa ae. Betul. Dalan-dalan wis halus. Masalah iki ya sembarang
dibalik. Lah aku pengen roh raimu mloyo. Kok tangkem malah. Sampai yo. Niken banget. Oke. Sing diteni iki lah iki putu wedok. Lah cecer ya, dan mereka juga mungkin gua jika sekali kan gua sendiri mencari aku jalan dia alhamdulillah ini kan kok jadi nyekar di kuburan pengen gua juga ngerti lari raine kayak maisan ngawur ngene maisan iki ngono kijik iki yo ngawur apa kijik iki ngono tahu bulan Pak Adok men Bayar ini kedak-kedak. Bayar aku ki dudu mainan aku silae muni Gandut lembut Gandut Nek boten boten ada bir ajaib ajaib silae ajaib Betok asale kono telong Ndasku rempuk ringko bayaran piro Jadi kurang ajar sing jatuh ke cangkeme Aduh berapa lho. Model iki abangku kaya ngono dikatane nganggo botol lho iki. Duh, ra tau wong iki to, Tapi anakku kabeh. Wong biyen iki urung ana sampo. Kuwi nek ramas kanggo merang dibong. Nah, nek sikatan kuwi urung enek odol urung apa, sok-sok areng. Nah, terus kanggo botol dilebute nggo botol untune. Nah, lah tangga kuwi tak rong truk. Sikatan. Wah, wong dana liwat sing Kurang realita piye lho? Mosok sikatane mek botol rong truk. Bayangno. Kurang iki kan nyawang sirahe mondol model piye kan goreng iki mau bilang piye. Apa-apa. Iya. Oh, tinggal mungkin sebelumnya apa kan? Kurang jalan. Kurang jalan. Malah kayak situ. Nanti to, lek banyak iki, waya iki sing kene iki dipancai, sing kuwi iki ya dipancai. Nah, malah pikir praimu apik sing iki, madu karo iki. Iki kok enggak? Jangan. Cangkeme loro. Wes tak ya iki apa? Wong kok Nggih, sugeng dalu. Bapak dalang, sugeng dalu. Nggih, jenengan paling asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, jadi tepakan kula niken, Pak. Nggih. Tenan mau gambari lagi Mas. Oh ngelak. Cangkeme iki ngelak. jare ngelak ngono lho. Jadi Bapak Leteng. Nggih. Lah niki Bapak sinten, Pak? Dityo. Napa? Radityo. Raditya, nggih, derek pitepangan kula niken salintri nggih Bapak. Kula derek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi kula tasih belajar nginden, menawi kula enten landung-landune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun didungani nggih Bapak. Mas Raditya nggih. Pangestunipun Bapak Klaten. Asli mboten kepanggih jenengan. Tahu kepada kau? Tahu kan? Tahu tak tahu? Karena bukan
Iki nyapa to. Iki nyapa. Ayo iki kok ngomong kok. Ini pas sawang ae. Kari dhewe kok ngomong kok. Lah nyapa nyapa. Wong iki ki omongan karo dalang kok kowe golek ya ada-ada. Kan nyelo-nyelo lho iki. Ora kok nyelon-nyelon wong kenalan iki biasa ya enak. Yo kok nganggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune aja mundur wong aku iki. Lah piye nek kenalan? Yo kudune maju kok. Contoh. Pun Pak Dalan. Sampun. Tak sami sae, Pak. Mugi-mugi tambah laris. Makane karo Mbak Kendang, pamane. Mbak Nike. Pripun kabar? Kasih. Nike iki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir, kok iso mikir, Mbak? rumah sakit Widodo rak cerdak. Ayo mondol kok gejala stroke. Rumah samu senang, Mbak ini kan bangunannya rumah samu senang. Mendek, atau mendek ibadah dasar. Itu lo ngerti lo doang. Ini kalau mundur, ingat tiba-tiba kalau proses. Lah nek karo Mas Pelok nuwun saya umpama jejer. Paling kok ibaratnya kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah iki coba dengan niki lho. Baik, lho niki termasuk Dimas Diamput. Ora diamput. Diantuk. Ora lek ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Lah. Kudune saling memaafkan. Saling Bocah kok jagen-jagen nyapa mau kami. Bocah kok jagen-jagen tinggo kalah-kalahan. Aku tinggal Pak Ibu Nuraini. Kalau nganu koyo nangis kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe yo. Lah nangis sinten? Pak Gabel pas 100 kilo. Ayo, nyanyi ya. Nebak, Nah, iki apa? nebak. Ini sini lagu-lagu. Wah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane. Lho, lah nek diantara wong papat iki sing gandeng dhewe. Aku wis kowe rasa. Iki to. Ojo golek cowok ganteng-ganteng nglarang